Tuloy si Rakia kagila-gila si Nyong si Rakia. Go. Atur mo dun ba? Uyo, siro, uyo. Mandra ka rin mo. Hapot siya ki. Singan di si Rakia. Eh? Hey! Bucaki. Ditakoni ning Kakang Jenggo si Raki. Rungu. Ya bakas lungu semaur coba. Engko durung kiyeng. Lah. Durung kiyeng. Ari kul sirane kiyeng kapan sirane ku? Heh. Bucaki aran bekiyengku ning lambek sira makini. Kalesan wong pesiangan ya. Apa kuno? Ora kacuman klambi sandiwara. Wah. Wiseda. Panjang ilang kan ngablo. Kune sira nganggo klambi apa kuno? Lah. Si tuan rumah beli kanggo klambi sagram seragamku. Ya klambi sing padha pe kabur. Arane seragam. Lah ra ini lah protes pe kedek. Nyong sirane mana ngomongnya be salah. Ayo seragam sekolah kasih mainnya ke CS blok blok matune prati ndang rai pun aduh mono gel sira sing sada waras dielingaken domong kono kono pegang kono pegang ah kono baik kandane kono pegang tuli gunai aku pengen jadi pati, sirak pengen jadi panglima, pengen di pojok pak SNI, bayang tumpal mah. Mana koplas kanda? Bocak ini. Oh, ini juga di kanda kalau koplok. Rayi, kono. Enggih raka. Duh, manja temen kuno. Buci kelenik kan ya sirane kening kana kan nanyong. Klambi di keduman dia kemudian iya nggak ya? Kau sanjate. Bocak kumani. Hari mau pesiar madate. Ya gona bintang tamu kusik pedah ya Kang ya. Ya iya. Sakong. Ya rene ge sakong mung bayar gede. Iya. Pengen ning bayar cilik. Dadi ngemete ku bocah kaya kuwen kuno. Iya. Ira rek sing sowa. Bocah iki kegila-gila. Ora ana lho yang sowa. Siapa? Antune jantuk tampak kencang. Bocah. Nang pacak pacakaken bocah. Kuno. Ya pacak tak pacak kan anak kejandut kubu anak kejandut di jodoh nang sira kuno yo tak pacak kan mesum musuwi ayam be ya kena ayam be apa maning bro iku kayam be dia pacak kena aduh ya kawin kajek kawin kawin dengan lamun cedak ama kawin kuno ayah sira pengen karo secik kah iya no sekin mah diganti si Cie Karno Car City bocah cobel yang ngerti ngenau kan curung buru wis ganti jingur wis wayuan hiraku iya bocah ganti iya ngeceh wajan tuh tukar anu rapu luka hari ketemu tukar bae hari adu-aduan anu ini marah sekehilangan kita kuno ya Kang ya iya bocah kaya kunungku ya itu ponakan. Oh, ponakan. Apa kaya? Yang iya. Kiki mangkenin kinyong. Ya lo. Rongo kaken ya. Ya lo. Rongo beli. Rongo koplek lah. Iya. Anak kaki Wardi yang alat temen ini raya. Sira aku ngalai coba nyung. Sira mata kang wong tua kini. Ucap kuman. Iya bapak nirane siapa? Miss Nen. Aduh. Tutu. Bapak nirane Miss Nen. Tutu. Siapa? Wardi ya. Ah. Iya iya wis langka wis langka Ki Wardia papan saya ngomong epi ya anaknya almarhum Ki Wardia iya nun emak bener nun masih raki kadang-kadang bahaya ibul lagi lagi turu ke tangi gini nah bocah kuun ya bocah kuun iya tukang gampang tukang gampang gawani gabah lalu kayak ngemiri yon kamu di ujung pendok jauh dari mana balik ini ah entah sih nyong iku watuk bayi orang pun ada kata maksudnya saya nyong mah kelingan oh kelingan masa lalu
ya usul jadi masalah ya. Mumpah kita ini isin gini nyong orang ini dikil usul je. Oh kok non usul apa maning je cang sirene arepan usul apa gal ah cak usul apa sih usul apa sok ngomong pengen dangdani rainira ono bokat bokat ayo be ngeropok angje ngomani bu sirama ngeropok si maning soalnya tukang kecok iba ya kan nyerang ini ah cak sakit hah siloro nge-sms koblok bangun waduh lagi akur itu tampak rainnya mah bocah kutu bandung ya tali rapi yang iya yang sirama api niat boro-boro kanggo ngormati tuan rumah mulanya bakasan pengen tadi wong dibayar pakai anuk sing bener pindahnya kuat kau dibayar yang ini lah ya masa beli kuat nih man ya harus yang ngobeng beponakan iya ya wis ora jadi masalah punten cek yang nanti ini menek ini tiga warga wanita yang ngalas kayak apa ini bu teman buat luruh pecul yang bu beli waru cek ya ilah tak kau ini bucak ini ngerti mana dikira wong beli waru ya takut yang tinggi mana dipisah bul sirene sebelah anak coba sewisi dipisah mengkos sementara kakang ki garpan ngomong karo sirak kabeh terutama sirak ki penyok iya mangga rokaken iya kon kono la ilah awak mampu wangur pengen mbeli wong kan dikoblek ho apa sih maning mono wis dipisahe gak masang gerbe bengkerengan sirik kuya nyung nang miwiyati nek lak kasih kotak sing kosong lah menane sing kosong teklek kotak bocak kuwi ya maksa koyang mambu nega anu kenyo ngelebo cak kuwen eh mangkene kini bol dilasi we sanyung jigel ya ya nun apa mulane kakang ki ngajak sirak tekak ning tempat kian kini anak kongkonan kini dikongkoni siapa kukukong dikongkoni kakang kaliasin dikongkoni kakang ageng kaliasin kaliasin sin cetak kaliasin kukumong ngomong ku sin cetak hampir jelas kaliasin bener Kaliasin duduk Kaliasin duduk nah dikongkon apa jekonon dikongkon bocah-bocah badegan sin alasaradan kokon teka ya begal lumakuneki sabar singgabu sumbon sabar kisabar mertuane ageng kaliasin mertuane iya Kaliasin sebab tujuannya kakang Kaliasin pengen nyegat aja sampe kisabar kita kak ning pendopo Dermayu konon kuno aja kok kita ke Dermayu iya ayo kanya kak ngendi anu ndopo pinggir topo kak rumah sakit rumah sakit iya arep infusi dak rumah sing kawas sih pendopo Dermayu dudu nang rumah sakit rumah sakit jiwa beres iki otak ira go kok otong kiting wis anggur besok songongan ki kon tukar man ngono ae rumah sakit go salah sirane ku Dermayu jaman bangun nak koplok di mana rumah sakit dungung ada ni op nyebak reni dah koplok dah tukar baik nyebak balah sing nama aku ngalah orang-orang yang itu orang jigel aku mau kalah bocah besak tuh sebab apa bul beriwen cekono kan bisa nih kakang ageng Kaliasin nyegat lumaku nih kisabar sing bakal teka ning pendopo Dermayu iya gara-gara warisan rebut warisan terus priwen kuno konon kisabar bakal oleh sanjungan bakal oleh adiah ning bupati Dermayu reh ning perjuangan kisabar waktu semana bisa ngusir kaum-kaum penjajah tadi waktu kino lihat dia ya kini nyong mong kakang ageng kalias kipri terima
diterima. Iya. Dheweke milu berjuang, ya. Tapi kenang apa? Sing dipai adiah, sing dadi mertuane. Pada kalau sanyung. Pada iya, priwen kudu nyung. Apa kudu? Pada priwen. Wis wis sira meneng. Meneng sira aku meneng. Sanyung diterima. Diterima priwen kudu. Mas kandak warisan sanyung diterima. Ah, iya. Iya bener. Pengen galingan embok reyang kawinan karo wong dayah. Iya iya. Cetet kelahiran jikel. Nyetet kaya apa bae sira iki? Jebrol kok. Jebrol. Nyetet sira apa? Asline mah embok reyang iku karo karo reyang iki. Iya iya. Embok reyang karo reyang iki. Heeh. Kawin maning karo wong dayah duwe lahiran anakku jikel. Jikel. Iya iya iya. Oh, dadi masih tunggal darah karo jikelku. Tunggal darah. Darah. Iya iya iya. Terus mung bibit masih jek. Jek. Paceknya sejen. Oh, iya iya iya, ya. Paham paham paham. Pandotnya sejenku. Terus, hari jikel di pai warisan lapangan ambak nih tebelah. Iya. Iya benar. Iya. Iya iya. Aisyah nyumang kene ku bawa pai warisan. Ini apa? Di pai ini apa? Di pai ini kor pikiran. Oh. Bulannya sebenarnya mas nyumang kene ngaran jikelku. Iya. Oh iya iya iya. Jadi seolah-olah seraka gunung ya. Gerah. Gerah. Gerah ya. Panas. Panas. Iya. Ora panas ora apa. Jare sira wongkop mau ku. Ayo wis. Ayo dolan ning tebelah. Jare duwe temenan. Nek aas. He he tampak mah. Ini wilayah ini koprong gunung sira. Wongkop dikunek. Kura bini yang rungu sirak gimana? Kira kemen, jadi kurung kena kodok. Oh, jadi tujuannya ku kaya konon kuni nyong. Ayo ngerti, sayu ngerti. Iya, nyegatan ngenti si konon. Nyegatan ngenti. Ning alas pilang, tegal pulutan. Mampir. Sebab iya, bakasan si sumpah nuju ning termayu, yang mabadalan ya ku alas pilang, ning wilayah tegal pulutan. Maka pulutan. Huruf le tegal pulutan ku sirak lu. Bilang. Bilang. Ya bilang demampir. Utuh. Demampir manung sirak lu. Sira mah buruk kuning demampir bae. Be gendakan wong demampir ta. Cek. Ucek ku manung. Ning tebelaan ya blok pilang. Duduk, duduk ning tebelah. Duduk manung. Pucuk ki ngerti-ngerti ya gini manung. Tuki iya tak santet rene ira. Tak santet kok mati rene ira. Wis aja nyupatani. Wong tua nyupatani wong nom kuwi bahaya kadang-kadang. Ladek kaya gedek bocah. Ya iya anu ne makono. Oh, tujuane ku kaya kono nyong. Dadi sira ki bocah-bocah bandekan bakal tek ajak nikah Kang, teka ning alas pilang, tepate ning tegal pulutan ngadang mlaku niki sabar. Pinjane yang ki wong bandekan. Iya, wong bandekan. Iya, pinjane daerah bilang yang nrimo blir yang wong bandek ki. Hah? Ya sih, jadi terima beli sirane. Iya, yang maju paling rapi rambu ngomongnya gak paling ngalim yang. Oh siraki. Bucak kan ngomong gini terjadi dewe. Kuh kayak konon. Jawi sing arti kan. Bola siraki bakal tekajak nikah kan dia. Menti ayo. Teka ning alas pilang. Ngadang lumbang kuniki sabar aja sampai lepas sampai teka ning pendopo dermayu. Oke, kari sayu manurut baik. Iya iya mong. Mong jare wong ngomongi kak gak kasih anam rana kudu anam rene bener anam rana kudu anam rene ya iya hari siran ya pengen apa sok omong omong terang-terang hari sayu mah nurut di sampeane iya nurut iya engko he nurut di kita suruh ku engko basirak kakak engko kakak ucap gula kasapa sitane ini jikil pengen kebuke pekel yang mau dikebuke wis harap apa ya kita kudu nurut isira nurut nurut balen mani kalau daira ah ini aja ucap kuman mentas mentas ke dira ira koplok kudu tampak mau ayo daira mau sana calon nek lah ngerti siraku maksudnya sayung mama kena priwen priwen siapa wong menggawe ku anak pegelih iya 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 cang bina remaja pirang minggu beli balik-balik kek ya ini setengah bulan sing awit lebaran nyong sing awit lebaran iya pegel tak beli pun ya hari pegel mah pegel ini tuli ya artinya nyong priwen beban karena tugas ngempan anak rabi oh iya kali sila ku asin jimpani iya anak
Iya. Rabi. Bener. Wedus kirik. Aduh. Tanya gak bawa satuanku. Siapa? Iya. Terus? Orang tuan yang kabul waktu dicacak kirik. Iya. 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 Jang. Abek di bocah kius tenaganin. Top. Ku tenaga nius berkurang, jang priwin. Lamun anak tenaga mana ku priwin ku nunyum. Maksud desa nyum, bakas pada pegel lirian istirahat. Bener ku nunyum. Maksud tema. Bener. Aisyah nyum mah wong tua ngerti nih. Bucakin pelajar pelajar dia gimana itu? Aiyah. Hari ini mah beli pegel pegel uripku. Wes kayu. Si pegel rabi nirana koplok. Iya. Ngangon nira aku kayak ngangon mermut neng. Terus priwen kudu nyung. Maksudnya saya nyung. Kan tugas menggawe kian teman-teman. Iya. Seneng ibu dan ini langka iya. Bener kudu nyung bener. Tadi. Maksudnya saya nyung mamu pun lagi neng kene. Iya. Cici hajatan datan ponakan Ria. Siapa sih? Tony. Tony. Cakong. Cakong. Anake. Anaknya siapa? Anaknya Sakong. Anaknya Kang Carma, emboknya almarhumah Kakang Reyang, Kang Nurjasi, koplak. Oh iya, los temen kok. Iya, untuk Kakang Reyang. Los nyurah ga. Sumpah, duduk Sakong, duduk. Oh no. Terus? Gak dangdutan gitu. Ya wis Kang, kak beneran bakasan sanyungnya pengen dangdutan mah. Artinya nyung, iki. Bronco raya tersedulur.